kembali mali kluban guys. Panganane wong ora duwe, panganan sederhana tapi ternyata disenengi wong akeh. Lan niku kula gadah sederek kenalan teng Washington DC, ya mbake langsung lah tindak tenggene gubuke kula 2019 kala wingi saderenge corona juga tindak nggen kula. Ternyata piyambake niku wis kenal kaya mumpuni niku kaya sedereke dhewe padahal dari nate kepanggih niku. Bareng dugi tenggenan kula malah kula bingung bus oleh kerawan tamu bule. Lho ya kula arep nyuguh napa ya namanya Saibul Bait harus nyuguh sing apa duweni tapi yo tamu agung ya kula tumbasaken sing kirane saged didhahar wong bule. Mamake kula masak saanane lah teng griya tapi kula langsung pesen hamburger wonten inggene KFC ne Purwokerto sekalian